Halo dulur-dulur online, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Iki DC arep masak oseng-oseng soun karo wortel karo jamur kuping. Iki lho guys, bahan-bahan iki guys. Iki soune, terus iki jamur kuping, terus iki wortel. Simple, bumbune tak irisi brambang, bawang, lombok ijo, lombok gede, lombok rawit. Guys, iki minyake wis mulai panas. Iki sepire. Di idukno ae. Ketok wajane maksudnya lomboke. Musuh. Iki minyake wis mulai panas iki, guys. Dimasukkan bumbu-bumbune. Dan iki mang karo tempe bareng iki, tapi iki dhisik golek tempe iki ora entuk. Mbak Pur kemang ning warung ngalor dhisik gak ngerti. Apa man titip. Wis sak onone. Terus bumbu tambahane iki dikei garam, roiko, terus engko saurine guriye ya guys, mau ditambah-tambah nonduri. Terus dikasih gula, lali guys gula nih guys. Terus wortele dilokno goreng, ngemplungno ben sondok mateng. Terus jamur kupingnya guys. Gue terakhir terus bihune iki nyemplunge gurinan dhewe. Soale kan wis bar tak godhog ya guys bihune. Guys, iki wayahe bihune dikemplungno soalnya wortele karo jamur iki wis rodok mateng. Wayahe bihune nyemplung
Kok bihune ya guys, soon. Mangan soon kok bihune nggih. Wenyal guys, mandeg nih. Wis iso saiki masak bihun. Soon. Maksudnya di wedangi sediluk terus diangkat ditos. Itu hasilnya apik. Tak tambahin anu guys, minyak wijen. Terus saori. Ada gini guys, cilik kok ya cek dene ya guys. Terus tak paringi kecap guys. Masak soon karo wortel. Lah wis kadung ape mateng iki. Alah ora nek tempene ya wis ora apa-apa saeneke. Saeneke ya guys, wong mangan ae. Yang penting wareg. Ini wis endulita kok. Oseng-oseng soon, wortel karo jamur kuping. Iki engko family online ki enek sing request guys, nyuwun dimasake sambel brambang asem. Kok sabar nggih, setelah ini nggih Bu. Mau nek bar masak iki, engko dhisik gercep ramban dong telo. Dikukus terus sambelnya nggih dikukus. Brambang asem kan sambelnya dikukus. Digoreng yo iso. Tapi ketok iki lebih enak iki nek dikukus, guys. Lebih mantap. Wes mateng. Mandes wes. Pak Sum, enggak teko ke sawah, guys. Loh, wes mateng ya, ndang sarapan kok malah nyeneni sing masak yuk, guys. Bihune wis siap, arep lawuh kerupuk yo enek. Ape mame ape sak menue wis lah. Engko ape nyambel lho ya. Brambang asem, tapi urung ramban dong telone. Rene. Sayang, Allah lah. Sing anu sapa sing anu? Sing anu sapa sing? Sayang. Waduh, ngalem. Waduh. Sing anu sapa tak diamonane? Diam. Mbak Nana. Wo lho, ngalem ya. Ngalem ya. Oke, wis siap iki. Oseng-osenge. Oseng soon, jamur kuping karo wortel. Lawuhe apa? Lawuhe ya kerupuk iki, guys. Kerupuk ikan. Ya. Mandi sik ya, nggak sarapan. Bar kok sawah kok. Guys, Pak Su sarapan, guys. Oke, sarapan, guys. Kita sarapan yuk. Lesu. Jak. Monggo sarapan. Awake kerupuk. Bihun panen buke. Soon. Nah,
Nek bihun ki cilik-cilik mah. Nek suun kan gede-gede. Tak tuyakan. Tularan aku. Banyune agung posat ya? Sawas. Aku salah paru. Tempe ning tutupan enak ya? Tempe dak apa? Ya ini. Tak ngetek Ngambil kok. tutupan. Nah iki guys, sambele brambang asem iki wis siap. Iki wis karek ngukus. Iki bahan-bahane iki ya brambang, bawang, lombok abang, lombok rawit, terus iki enek asem. Jan iki asem sing isih enom ngono kae ya guys, tapi ora enek ya tak weki asem kawak. Terus gula abang. Terus terasi. Ngono nek selera dikeki tomat nggih. Sing selera nggih dikeki tomat nggih gak apa-apa, tapi nek dhisih ketoke kok kurang pas ya guys, terlalu kekecuten. Terlalu piye ya guys, asam. Dadine dikeki asam Jawa wis tambah mantul, nek dikeki tomat engko malah dadi kesane iki kecut ngono guys rasane iki. Nek selerane dhisih lho nggih, tapi nek sampean menurute sampean ki kan tergantung selera. Nek selerane diparingi tomat nggih gak popo, tapi nek dhisih kok kurang pas ya guys, rasane kecut. Malah tambah kecut ngono. Lah iki terus ditambah minyak goreng ki sithik ngono guys, dicuri minyak goreng sithik. Dadi aromane iki tambah wow ngono lho. Engko nek dikukus ki aja akeh-akeh nggih sithik ngono ae. Nek nggo sing penting ki nggo piye ya penyedap. Dadi keluke iki nggo ngono lho guys, dirikas dhewe. Apa meneh kok dilasari daun pisang. Tambah endul. Iki terus ngukuse ning basi ini guys. Nek masalah garam apa tambahane iki engko nek wis bar dikukus. Dimasukkan kene. Ini dhisih nek nyambel brambang asem iki simpel, praktis, tur yo murah. Iki engko dhisih karek golek godhong telone. Ramban guys godhong telone. Jaluk-jaluk ning gone tanggane iki oleh dong telo sapah, atik dong telo rambat, atik apa kuwi terong tis. Pokoke nek urip ning desa iki nek perkara sayuran ngono ae wis jaluk-jaluk tanggane iki gratis tis guys, ora usah tumbas. Sik guys, dhisih iki tak ramban godhong telo. Sing marai ngene dhisih iki jarang tak apa rambani guys. Cara mono ki serontok nyekatak ngono lho. Godhonge telo iki gak iso num-num nek kaya bendina dirambani kan apik-apik. Lah iki kok nyekatak tuwek ngene guys. Tapi yo lumayan lah engko sak masakan yo enek kok. Sak masakan yo enek guys. Nek perkara dong telo nae duwe dhewe. Iki wayahe ngresiki iki gang-gangan kidul omah iki wis kaya ngene iki ya Allah sukete. Wayahe ngresik-ngresiki. Kali ini wis kaya ngene. Merambat teko dhuwur-dhuwur iki lho guys. Wayahe mbabuti iki. Uler nah. Uler apa iki ya Allah? Ngene nek tak demek, guys. Guys ngene iki lho. Dah. Ngene kok tak demek ya Allah. Mbah nah, nang ngene kok resik-resik nah. Wong roh uler kok ngene ya jerit-jerit kok ngene. Iki ning anu kamar mandine yo iki. Ngene Dik, nek resik-resik Dik mulane aku ki
trauma. Iki ape ra dijupuki yo koyok ngene, rambat ning kamar mandi ngene iki malah ulere mlebu ning jero ne kamar mandi iki malah gatel kabeh kok. Nek gak diresiki nganggo arit kudune lah trauma aku, guys lah. Tak jemborok kabeh awakku. Tak demek apa ora yo ulur mah. Sukete iki wis wayahe njebuti. Ndek iki Pak Su nyemprot suket kok gak delokno teko kene yo ya. Kok ngene, guys. Ini kayak marai sarang nyamuk. Nek gak di babut-babuti kok ngene iki. Yes, cangkemku yo guys, cangkemku ki nek ana apa-apa apa meneh kok kaget. Jerit ki yo mesti. Aku ki kewan apa paling tak anu ki yo uler guys. Uler kok sing sekirane gilani. Kayak ngene. Wayahe ngresiki. Wis, alhamdulillah. Nek terima saidik ngene gelis. So, guys. Wis resik. Karek sing pinggir kamar mandi ngono, guys. Tapi gak wani aku nek gak nggo arit. Soalnya ulernya lagi. Ini ki lho godhong galing, nek ngarani godhong galing. Tapi ulernya lagi. Guys aku. Gak nggo arit wis. Wis tak karo ramban yuk guys aku yo. Yuk guys, dibuka. Iki ki keloke iki lho guys. Ambune iki jan wis mantul. Pokoknya sing nggawa ciri khas nek sanga daun pisang ki. Urung diulek ambune wis kok ngene. Ya Allah. Memang tak plungite rong tis, guys. Mbok terus sambel brambang asem tapi jere manfaate terong tis ki akeh guys. Kanggo asam urat, kanggo jantung, kanggo lah wis sembuh lah. Pokoke tak nggo lalap mentah ya tak nggo sambel, kita elokno ngukus sithik. Pokoke tak mam sithik-sithik tak nggo lalap, tak nggo mbuh. Sing penting muga-muga mbok tenan ya guys. Ning TikTok iki kok ngono jere manfaate terong cempukak kuwi akeh banget. Ketok iki wis ngono kae lho wis empuk guys iki ketoke lho ya. Godhonge lah ya wis layu. Kok karek ngulek, diulek-ulek ditambahi karek nambahi uyah tok ku lho guys engko. Diterasine ya wis apa ki aromane wis semerbak. Wis tak tutup terus tak pateni kompore. Iya ya tutupe kok ngel-ngel ya. Terus iki dong telane engko karek ngukus guys, karek nggodhog. Teni. Bening kono selama beberapa menit gua anggek diangkat. Ya guys, diulek sambele wis tak suntak ning cowek.
karek nambahi garam, guys. Wes. Gak usah terlalu asin nih, guys. Dhisik nek masak nek terlalu asin ki yo gak seneng, guys. Soale asin kuwi nek di terus-terusno yo marai tensine dhuwur. Jarine iki nek terlalu masak kasinen. Tapi ki biasa iki tak kulinakno, aku mbiyen mula panganan asin iki gak patek seneng, guys. Yo kadang jenenge tiang niku kan berbeda-beda nggih, Bu. Kadang nggih enek sing seneng asin, enek sing seneng sedengan, tapi nek dhisik iki nek terlalu asin tenanan yo gak, masaku yo kurang pas dipamahi rasane kaya apa diululi angil ngono kae lho, guys, nek asin. Wong masak nek terlalu kasinen neng iki bendina nek wis kulino asin ki wong bagine wong kan gak ngarani ki ngono gak cara wis kasinen ya. Lah tapi nek bagine ndek nek wis kulino asin ya mosok ngono asin. Nek wis kulino anu ya wis dadi ya gak asin ya, guys. Makanya gak kulino tak kayak masak asin-asin marai darah tinggi, guys, nek terlalu kasinen tenan. Pemicune ning darah tinggi. Wes mantap. Sambel kukus tak campur terong bis barang, guys, malah lebih mantap, nikmat iki. Nek nggo tak tombo asam urat, tombo sembarang kalir, godhong kelor kuwi iya, guys. Wes mantap. Dipangan dhewe ya, guys. Totoli nganggo driji ora apa-apa. Wes sip. Arek nggodhog godhong telane iki banyune urung molak-malik, sik ngenteni banyu, guys. Arep nih ndi, Nduk? Belajar kelompok. Alah, nggih. Iso. Baju sing ngene Ibu mbok setel-seteli celana. Rompine dipakai ngono tok kaya pantes. Jek piye medhep rene, Din? Mbok nggo rompine tok ngono iki. Enek, ayo hati-hati. Dek nggawa kerdus barang apa nggawe keterampilan apa, Dek? Jaring-jaring bangun ruang. Jaring-jaring bangun ruang. Jaring-jaring Oh, jaring-jaring bangun ruang. Hati-hati lho nek numpak motor ki rasa gebut-gebutan lho. Kok akeh meneh kerduse ning kono tak gak enek. Rak sepatu kalau Dek kayak ning ngarep kene Dek timbangne ning mburi nganggur. Sapan-sapan dipindah ning ngarep kene lho, Din. Mosok rak sepatu cara ngono dikek ning ngarepan emper ku ndak dicolong wong mandek bengi. Gak yo, dite sepatune Dinda iki pating gletak yo. Aman nih. Sambel wis siap, kulupane ya wis mateng. Iki dhisik arepe sarapan yang kedua kali. Sarapan yang pertama mau karo bihun, karo oseng kok bihun ayo, guys. Tak eling-eling bihune karo soon, tak campur jamur kuping. Lah iki sing masakan request family online. Sambel brambang asem dikukus. Terus iki kulupane. Walah jan endulita tenan, guys, pokoknya. Iki dhisik cuma nek imbuh sego iki termo sakmene iki, guys. Soale mau ki bar sarapan. Iki sarapan sing kedua tapi yo cek panggah kudu mangan ae, guys. Hawane iki mbuh wis kudu mame pokoknya, guys. Enak nganggo tangan nek njupuk.
enak dipuluk-puluk ya guys. Lah kemecer kalau guys wis. Padahal ya bar sarapan yo, tapi kok yo saya kudu mame. Wendu lita guys. Bismillah. Ya Allah. Sampai ramban kira ular untuk unjur jerit ya. Mbak. Trauma aku. Ah guys, mantap guys. Sak tuwek tanten dhewe iku. Segane dhek empuk kenyil-kenyil. Beras sawe anak lanang guys. Beras sawe Mas Kalimantan. Berasnya enak, Bu. Niki request jenengan Bu atau Bapak atau Mas nggih. Kok lali akune jenenge sinten? Iki gak patek namatno. Request nyuwun sambel brambang asem kulup dong telo. Mantul. Jos gandos. Wis ngono ae guys. Kontene nggih sesuk dilanjut nah. Buat semua family online dimanapun panjenengan berada, keluarga dhisik banyak-banyak matur suwun sanget, terima kasih sampun diparingi support, sampun didukung selalu, disupport selalu nggih. Pokoknya bener-bener berterima kasih. Dhisik gak iso mbales apa-apa guys, cuma bisa mendoakan yang terbaik buat semua family online dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.